النبي المصطفى صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه وجميع أهل القبور خصوصا هذا المصنف رحمهم الله وخصوصا بحي حجنا أنت العزيز ibunya Imalatah Munawar nafa'ana Allah bima bi'alamin bitaran lahumul fatihah a'udhu billahi minasyaitanir rajim bismillahirrahmanirrahim alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin amin. Bismillahirrahmanirrahim. Tafsir Al-Jalalain Surat Al-An'am ayat 102 102 102 A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Apa akhir juz 7, candake juz 8. Kamalam yu'nabi awal ruyanim ya Muhammad. Ya, awal juz 8 itu ayat 111. Tapi kita tak tekuk 101. Nah, 102 aja. Bismillahirrahmanirrahim. Dzalikumullahu rabbukum la ilaha illahu khaliqu kulli syai'in fa'buduh wa huwa ala kulli syai'in wakil. Dzalikum utawi mengkono kang tinutur iku Allahu Gusti Allah Rabbukum iya pangeran sira kabeh. Dadi zat sing dadekne langit bumi, sing dadekne yang sifatnya tidak beristri, tidak beranak, kemudian yang bisa mengeluarkan biji-bijian dari dalam tanah, kemudian yang menciptakan kalian dari yang satu yaitu Nabi Adam alaihissalam, yang menciptakan malam untuk istirahat, siang untuk mencari rezeki dan seterusnya. Itu adalah Allah Rabbukum ya pangeran sira kabeh. Kata Robba itu bermakna menciptakan, memelihara, ngurusi dan mengatur. Jadi kalau Rabbil Alamin berarti sing nyiptakne alam, sing ngatur ngalam, sing ngurusi kecukupane alam. Kecukupane alam termasuk kebutuhan manusia dicukupi oleh Allah. Dan kita harus percaya Allah itu mencukupi kita. Nah, ada orang 3 hari nggak punya uang sama sekali, tetap dicukupi. Buktinya bisa makan, bisa tidur, bisa mandi pakai air, bisa listriknya tetap nyala. Itu semua pemberian Allah. La ilaha ora ana pangeran iku maujud illa huwa kejaba dheweke Allah. Khaliqu kulli syai'in zat kang netahake saben-saben perkara. Fa'budu. Nah, ini seperti di surat Al-Baqarah di awal dulu, ya ayyuhan nasu budu rabbakumul ladzi khalaqakum wal ladzina min qablikum. Sembahlah Allah yang menciptakan kamu dan orang-orang sebelummu. Alladzi ja'alakumul arda firasha, yang menjadikan bumi itu hamparan, tidak goyang-goyang sehingga kalian bisa tenang di atasnya. Wa anzala minas samaa'i ma'an, menurunkan dari langit hujan. Maka fa'budu, monggo sembah
sembahon sira kabeh hu ing Allah. Pantes nek pangeran sing sifate kaya ngono kuwi pantes disembah, wajib disembah. Karena dia istilahnya kalau manusia itu jasanya panjang lebar besar. Kalau Allah bukan jasa, Allah itu sifatnya melebihi segalanya. Maka sembahlah hu ing Allah, wahidu nyuwijekno sira kabeh hu ing Allah. Kita semakin tua ini semakin percaya bahwa Allah itu ada, bahwa Allah itu memberi kita apa-apa yang kita pingini. Apalagi kalau sudah di Masjidil Haram itu terasa betul Allah itu hadir, Allah itu ada. Minta begitu sebentar itu diijabahi. Kemudian kalau kita durhaka, maksiat sedikit atau melaksanakan makruh lah, itu hukuman juga langsung turun. Nah, itu menunjukkan Allah ada. Wa huwa hale utahe Allah ala kulli syai'in ing atase saben-saben suwiji iku wakilun hafizun, zat kang ngreksa, iku zat kang nglindungi kang ngreksa, la tudriku ora nemoni hu ing Allah apa al absaru pira-pira peningal, ai la taro tegese ora weruh apa absar hu ing Allah. Kecuali kalau mazhab Ahlus Sunnah wal Jamaah meyakini bahwa manusia di surga nanti bisa melihat Allah. Lilladzina ahsanul husna wa ziyadah. Orang yang melakukan kebaikan itu dapat al-husna, dapat surga, wa ziyadah, dan tambahannya. Tambahannya ini tafsirkan berdasarkan hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam, dialog dengan ahli surga, kemudian mereka sudah merasa nikmat, kemudian ada yang lebih nikmat dari itu, yaitu melihat Allah. Hal itu bukan mustahil karena alamnya bukan alam dunia, alam akhirat. Ayyara tegese weruha wa hadzalan utawi iki iku maksusun den khususaken li ru'yatil mukminina kedue ningaline wong-wong mukmin lahu kedue Allah fil akhirati ing dalem akhirat. Liqauli ta'ala, krana dawuh Allah taala, wujuhu yauma idzin nadhirah ila rabbiha nadhirah. Wujuhun utawi pira-pira wajah yauma idzin ing dalam dina iki, dina kiamat iku nadhiratun berseri-seri sumringah ila rabbiha maring pangerane wujuh iku nadhiratun kang ningali apa wujuh. Nadhirah itu kan melihat dengan mata telanjang, ini namanya nadhirah. Naudhara nun dhara. Kalau naudhara pakai dot itu sumringah atau berseri-seri. Wa hadisus syaikhaini lan hadis Bukhari Muslim, innakum satarawna rabbakum, innakum setuhune sira kabeh iku satarawna bakal weruh sira kabeh rabbakum ing pangeran sira kabeh kama kaya barang tarawna kang weruh sira kabeh al-qamara ing bulan lailatul badri ing dalem wengine malam 15. Nah, ini hadis sahih. Kalian sesungguhnya nanti akan melihat pangeran panjenengan kalian sebagaimana kalian melihat bulan pada malam purnama. Ini keyakinan Ahlus Sunnah. Ini beda dengan Mu'tazilah. Ahlus Sunnah itu meyakini seperti itu. Dan mazhab Syafi'i termasuk mazhab yang paling hati-hati, paling teliti, paling hati-hati. Rukun sholat itu kalau dalam mazhab Hanafi hanya 15, mazhab Syafi'i 17, ada 17. Ada di sana rukun yang namanya tumak ninah,
Tumak nina itu rukun. Jadi kudu tumak nina. Masuk baca amin itu kalau imam sudah selesai baca waladdallin, baru makmum amin. Aja li wis dicegat. Itu namanya ndak urut. Harus mengikuti seperti itu. Tumak ninah itu ketika berdiri ketika iktidal, ketika rukuk, ketika sujud, ketika duduk di antara dua sujud, itu semua ada rukun tumak ninah. Anteng sedilo selama membaca subhanallah, subhanallah. Wakila lan den ngendikaaken al muradu utahe kang den karepake iku la tuhitu, orang ngliputi apa absar bihi kelawan Allah. Maknane la tudrikul absar la yuhitu bihi, la tuhitu bihi. Wa huwa utahe Gusti Allah iku yudriku ningali utawa mirsani sapa Allah al absara ing pira-pira peninggal. Sebaliknya Allah melihat ayyara tegese mirsani sapa Allah ha ing absar. Absar itu kan jamaknya basar, mata atau penglihatan. Wala tarolan ora weruh apa absar hu ing Allah. Sangke ora weruhe menungso padha ora ngati-ngati, sangke ora weruhe setan menungso ora rumangsa digodha. Itu karena ndak tahu. Padahal hakikatnya ada di samping kiri kanan kitanya ada malaikat yang mengikuti kita kemanapun, tidur juga termasuk. Ketika kita melakukan kebaikan, yang kanan ini mencatat baik, jik niat tok wis catat siji, wis dilakoni 10. Sing lakoni elek jik niat tok urung dibiji karo sing melokat sebelah kiri. Ketika melakukan kebaikan, ketika dia melakukan, tanya kepada malaikat yang kanan, gimana? Tunggu 6 jam. Ada yang mengatakan dalam riwayat itu 7 jam. Suruh nunggu 6 atau 7 jam. Kalau dia nggak bertobat baru ditulis. Ini kelebihan kepada umat Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Wala yajuzulan ora wenang fi ghairihi ing dalem liyane Allah apa ayyudrika yen to ngawruhi al basara ing peninggal. Wa huwa utawi basar iku la yudriku ora ningali apa basar hu ing Allah au yuhitu utawa ngliputi apa basar bihi kelawan Allah ilman ing dalam ngilmune. Wa huwa utawi Gusti Allah iku al-latifu zat kang lembut bi auliyaihi kelawan pira-pira kekasih Allah. Al-khabiru tur zat kang ngawasi bihim kelawan auliyai. Qul ya Muhammad, qul dawuhna sira ya Muhammad him Muhammad, lahum marang umat utawa khususnya marang wong-wong kafir. Qad jaa teman-teman wis teka kum ing sira kabeh apa basairu ay hujajun, pira-pira hujjah, pira-pira dalil, pira-pira alasan mir rabbikum hujajun, pira-pira hujjah mir rabbikum saking pangeran sira kabeh. Sudah nyampe kepada kita dalil-dalil tentang kebenaran Islam, tentang kebenaran ajaran ini. Dan ternyata kalau kita mengikuti enak betul. Kalau kita mengikuti enak. Sing jenis sunat ya apa sunat. Menak nih. Misalnya mengadakan kirim leluhur, kenduri, ngundang tangga sak sire, enak rezekine gerowong sita ya undang wong sita. Wong 10 ya 10, ora wajib ngono kuwi. Sunat mangga.
panggah sunat. Sunat ya sunat, tidak wajib. Kan menak nih. Akhirnya semampu kita. Tapi ya di samping itu tidak boleh rasa rapena, lagi mungkin rapena piye engko. Iku jenenge krana. Kudu krana Gusti Allah tok. Wong muni ya ben ini cangkem. Tapi kalau yang namanya sholat fardu wajib dikerjakan. Baca Quran ya sunnah, wiridan sunnah. Jadi ya tidak wajib. Tapi ya kebangetan wiridan endah. Faman mongko utahe sapane wong iku absara kang ningali sapa man ha ing basair fa amana mongko nuli iman sapa man fali nafsihi mongko iku keduwe awak dhewe man. Siapa yang melakukan kebaikan, siapa yang beriman dalil-dalilnya Allah itu, maka keuntungannya akan kembali kepada dirinya sendiri. Yang namanya kewajiban itu kan ya ada sedikit harus dipaksa. Sholat fardu itu kalau kita nggak memaksa diri kita ambil wudhu kemudian datang ke tempat sholat, itu kan seperti tidak bisa. Ya maka ada paksaan, tetapi paksaan yang dilandasi keikhlasan. Iki butuhku dhewe, ora butuhe Gusti Allah. Iki nggo nyelametne aku. Lah itu namanya kesadaran. Absara fali nafsihi mongko iku kedue awake dhewe man absara ningali sapa man li anna thawaba ibsarihi krana setuhune ganjarane ningaline man. Rono setuhune ganjarane ningaline man lahu kedue iku lahu tetep kedue man. Krana ganjarane baliknya awake dhewe. Waman lan utawi sapane wong amia kang wuta sapa man anha saking basair, saking pira-pira hujjah mau fadalla mongko nuli sasar sapa man fa alaiha mongko ing ngatasé nafsihi, ing ngatasé awake man apa wabalu itlalihi akibate den sasarake man, akibate den sasarake man. Demikian juga kalau orang tidak meyakini atau mengikuti hujjah, berarti dia kufur atau tidak beriman, maka akibatnya juga mengenai dirinya. Allah sudah meletakkan dasar-dasar seperti itu, tinggal manusia punya akal ini gimana. Kalau manusia hidup nih tidak disertai setan itu, kabeh jamaah kabeh, kabeh wiridan kabeh sedekah kabeh budal ngaji. Nek mergo nek setan ya ya sing sir ya budal, sing rasir ya ora, dhewe-dhewe. Itu akibat setan itu setiap saat mengganggu. Tidak hanya engko nek pas salat tok ae, setiap saat. Maka beruntunglah kita ini yang membiasakan berkumpul bersama melalui pengajian, baca yasin, kelompok-kelompok ya. Dengan diadakannya itu maka kita semangat. Coba kalau kita ini tidak ada tahlilan, enggak ada manakipan, enggak ada, paling ya dhewe-dhewe mbuh nyang ora nglakoni ora. Wis matur nuwun diparingi sarana seperti itu. Kan intinya kan zikir kan. Intinya zikir, kemudian sedekah, kemudian ada nasihat. Nah di situ. Nah, kalau kita sendiri-sendiri kan kadang-kadang awang-awang. Wa ma analan ora ana utahe ingsun
alaikum ing atase sira kabeh iku bihafizin kelawan anahi ingsun Kanjeng Nabi iku bihafizin kelawan wong kang ngawasi raqibun wong kang ngawasi li a'malikum kedue pira-pira ngamal sira kabeh innama ana angin pasti utahe ingsun iku nadhirun wong kang ngemutaken. Jadi tugasnya nabi, tugasnya ulama, tugasnya guru, orang tua itu ya mengingatkan saja ini jangan baik, ini jangan baik. Adapun nanti dilaksanakan atau tidak itu tergantung masing-masing dan tidak bisa memberi hidayah. Sampai Nabi pun tidak bisa memberi hidayah, yang bisa hanya Allah. Wa kadzalika lan semono uga ai kama tegese kaya barang bayanna kang mertelakaken ingsun ma ing barang dzikira kang tinutur apa ma nusarrifu mertelakake sapa ingsun nubayinu mertelakake sapa ingsun al ayati ing pira-pira ayat liyak tabiru supaya ngalap pitutur sapa menungso. Fadzakir fa inna dzikra tanfa'ul mu'minin. Berilah peringatan, berilah nasihat, karena nasihat itu bermanfaat bagi orang beriman. Saya pun mengalami ketika dulu diceramai siapa itu ingat, wah enak, wah praktek enak, baru ya lali. Lah maka adanya peringatan yang berulang-ulang itulah mengingatkan kita. Wong yang nggone lali ra kelingan. Jenenge ayat kok antek lali ya ora kelingan jenenge lali. Awang lalinya apa ora kelingan? Ya lali ya ora kelingan. Ngarepe Buddha ngono iki iso lho kitabe keri ngono iki ping pindho. Ngajar di madrasah kitab tafsir ndak dibawa. HP malah dibawa. Terus kapan itu loh kita ora digowo piye? Tunjukno di sini ada tafsir Jalalain di situ ya. Nah, disiapkan harusnya ada selalu supaya ketika kitab ini lupa bisa tetap berlangsung pengajian. Waliyaqulu lan supaya ngucap sapa wong-wong kafir ayil kufaru tegese wong-wong kafir kaya keju nek nyekel. Cara lah cekel ini kaduan ora nyaut kurang sip iya mending kluwe ya tak nyekel ngene iki ben cedhek. Fi aqibatil amri ing dalem akibate perkara darasta sinau sira zakarta galingan sira ahla kitabi ing ahli kitab. Mereka orang-orang kafir menganggap bahwa Kanjeng Nabi itu belajar atau mencari ilmunya itu kepada ahli kitab, padahal tidak pernah. Hanya sekali ketika keturunan malaikat Jibril surat Al-Alaq itu kemudian dibawa oleh istrinya yaitu Siti Khadijah pergi ke Waraqah bin Naufal, pendeta, tapi pendeta yang mengamalkan isi kitab. Yang datang kepadamu itu bukan orang biasa, bukan orang, dia adalah namus itu malaikat Jibril. Terus dilanjutkan kata-katanya, tidak seorang pun nabi seperti engkau nanti yang mendakwai umatnya kecuali akan dimusuhi oleh umatnya. Jadi tidak ada nabi yang tidak dimusuhi oleh umat, semuanya ada musuhnya. Jangankan ulama, nabi aja musuhnya. Barang bener oke sih, tidak demen apa sing barang elek. Wa fikir atilan ing dalam suci wacan darastu, lafadz darastu
ai kutubal madhiyina tegese ing kitab-kitab kang dingin. Wajitu lan teka sapa ingsun bihadza kelawan iki minha saking kutubal madhiyin. Tidak benar Kanjeng Nabi, karena Kanjeng Nabi itu ummi. Ummi itu tidak bisa membaca dan menulis. Apalagi di Mekah tidak pernah komunikasi yang sifatnya belajar kepada seorang ahli kitab, tidak pernah. Jadi kalau itu keturunan kitab, kemudian kitab itu benar, berarti ya bukan ciptaannya Kanjeng Nabi. Banyak dalilnya yang menunjukkan bahwa Kanjeng Nabi bukan pembuat kitab. Walinubayina lan supaya mertelake ingsun hu ing apa jenenge ing Al-Qur'an li kaumen kedue kaum ya'lamuna kang ngerti sapa kaum ittabi meluwa sira ma ing barang uhiya kang den wahyoaken apa ma ilaika marang sira mir rabbika saking pangeran sira ayil Qur'ana tegese Al-Qur'an meluwa Al-Qur'an sing datangnya dari pangeran sira. La ilaha ora ana pangeran iku maujud illa huwa kejaba dheweke Gusti Allah. Wa a'ridan mingwa sira Muhammad anil musyrikina saking wong-wong musyrik. Terutama ketika orang musyrik atau kalau zaman sekarang orang yang tidak menunjukkan kebaktiannya yang baik kepada Allah, itu kalau dia pembicaraannya itu melenceng dari syariat Allah, suruh menjauh. Nek kancane ngejak ngrasani ndang dienggok nih. Iki lho wedang dienggok nek kan malah ngombe ra sido ngrasani. Mbuh nek bar ngombe wedang ya terus neles ya. Itu harus diingatkan kalau teman kita ngerasani wong, sebab kalau kita mendengarkan terus, apalagi pandangan, lho padha ora ngrasani. Kono dari A sampai Z terus adi muni, muni ae ngono lho, wis padha ngrasani ngegongi. Walau sa'ala ngersakaken sapa Allah Gusti Allah ma asyraku mongko ora nyekutukake sapa wong-wong musyrik wa ma ja'alna lan ora ndadekake sapa ingsun ka ing sira Muhammad alaihim ing atase kaum iku hafizon ing wong kang ngawasi raqiban wong kang ngawasi. Ja'ala itu biasanya punya maf'ul dua ya. Hafizon itu yang kedua. Fatu jazi mongko bales sapa sira him ing sapa musyrikin wong-wong musyrik bi amalihim kelawan amal-amale musyrikin wa ma anta lan ora ana utawi sira alaihim ing atase wong-wong musyrik iku biwakilin wong kelawan wong kang apa jeneng ngreksa fataj biru monggo maksa sapa sira hum ing musyrikin alal imani ing atase iman. Wa hadza lan utai iki iku qablal amri sadurunge den perintah bil kitali kelawan perang. Ayat ini turunnya itu sebelum turunnya ayat perintah berperang. Wah, kita lihat kalau ayat-ayat Makkiyah dengan Madaniyah itu beda. Ayat Makkiyah itu dialognya itu dialog-dialog yang persuasif, yang hati-hati, tapi ayat-ayatnya itu hurufnya huruf-huruf yang berat. Ya qaf, po, apa namanya dot, qaf, seperti apa itu surat Shad itu kan ayatnya berat-berat hurufnya itu. Nah, itu surat Makkiyah. Kemudian didahului ya ayuhan nas. Kemudian isinya kalau ayat Makkiyah itu
tentang keesaan Allah, tentang adanya hari kiamat, dan tentang kebenaran risalah kanjeng Nabi. Kalau ayat Madaniyah itu perincian-perincian zakat, pergaulan di masyarakat, perintah yang perincian seperti hukum-hukum itu di Madinah. Dan ayatnya ya ayyuhalladzina amanu wala tasubbulan aja misuwi sira kabeh alladzina ing wong akeh yad'una kang ngajak sapa alladzin hum ing yad'una kang ngajak sapa alladzin hum ing musyrikin min dunillahi saking liyane Allah ayil asnami tegese pira-pira brahala fasuku mongko misuwi sapa musyrikun Allah ing Allah adwan krana musuhi krana nglawan iktidaan krana nglawan wa dzulman lan dolim bi ghairi ilmin kelawan tanpa ilmu. Jadi yang baik itu jangan kita menyalahkan atau menjelek-jelekan Tuhannya mereka, sebab akibatnya mereka akan menjelek-jelekan Tuhan kita. Nah, itu menurut ayat ini. Nah, ini istilahnya sekarang moderasi. Islakum dinukum waliya din. Agamamu ya wekmu, agamaku ya untukku. Kalau kita menjelek-jelekan, akhirnya mereka juga menjelek-jelekan Tuhan kita. Itu bahaya. Ai jahlan tegese bodoh minhum saking musyrikun billahi kelawan Allah. Kadzalika kaya mengkono ai kama tegese kaya barang zayyana kang mas-masi ingsun liha ula ikatuya mengkono-mengkono wong ma ing barang hum kang utawi haula iku alaihi tetep ing atase ma zayyana uga mas-masi ingsun likulli ummatin kedue saben-saben umat amalahum ing amale umat minal khairi saking rupane saking kebagusan wasyarilan Allah faktu mongko tekanono sira kabeh hu ing ngamal tsumma ila rabbihim nuli maring pangerane haula nuli maring pangerane haula utawa menungso ngono marji'uhum utawi nggon baline umat kula umatin ya mo fil akhirati ing dalam akhirat fayunabbi'u mongko paring kabar sapa rabbihim hum ing umat bima kelawan barang kanu kang ana sapa umat iku yak maluna nglakoni sapa umat fayujazi mongko bales sapa Allah fayujazi mongko bales sapa rabbihim him ing kulli ummah bihi kelawan makan yang wa aqsamulan padha sumpah sapa ay kufar Makkah lan padha sumpah sapa wong-wong kafir Mekah sumpahe billahi kelawan Allah jahda aimanhim kelawan nemen-nemeni sumpahe wong kafir Mekah ayo yatajadhim tegese katoke nemen-nemenine kufar Mekah fiha ing dalem aiman la in jaat iki unne sumpah la in jaat yakti lamun teko hum ing kufar Mekah apa ayatun ayat mimma saking barang iktarahu kang murih sapa kufar Mekah layu minunna yakti bakal iman temenan sapa kufar Makkah sumpah-sumpah nek enek ayat arep beriman tapi begitu datang ndak beriman. Maka kalau ada ayat yang isinya itu umat minta Allah minta misalnya bukti apa begitu seperti permintaan orang kafir Mekah yang meminta
jangan Quran yang turun. Ya mukjizat itu yang bisa kami lihat, yang bisa kami rasakan efeknya, seperti tongkatnya Nabi Musa itu kan bisa membelah laut, bisa jadi ular itu, atau untanya Nabi Soleh. Itu tidak ada jawaban dari Allah permintaan itu, karena Allah Maha tahu seandainya dijawab pun mereka tidak akan beriman. Kul dawono sira Muhammad lahum kedue kufar Makkah innamal ayatu angin pestine utawi pira-pira ayat iku indallahi ana sandinge Gusti Allah yang zilu nurunake sapa Allah ha ing al ayat kama kaya barang yasau kang ngersakaken sapa Allah. Wa innama ana lan angin pestine utawi ingsun iku nadhirun wong kang ngemutaken wa ma yus'iru lan ora ngrasakake kum ing sira kabeh yudri ngawruhake kum ing sira kabeh bi imanihim kelawan imane kufar Makkah idza jaat nalika teka apa al ayat ai antum tegese utawi sira kabeh iku la tadruna ora weruh sira kabeh dalika mengkono-mengkono iman annaha setuhune utawi ayat iku idza jaat lamun teka apa ayat la yu'minun mongko ora iman sapa kufar Makkah. Lima sebab barang sabako kang wis dingin apa mah fi ilmi ing dalam ngilmu ingsun ngilmune Gusti Allah. Allah sudah tahu walaupun ayat itu didatangkan atau permintaan mereka dituruti, mereka tidak akan beriman. Itu sesuai pengetahuan Allah. Maka nek wong didadekne melarat ngono ya kudu ngerti. Oh, Gusti Allah ngersakne. Nek biasanya kalau orang-orang tidak punya itu kan berdoanya tenanan, memintanya tenanan, kemudian khusyuk, pokoknya ibadahnya tambah bagus. Nek wong sugih kadang-kadang ngene duwe-duwe. Tapi tidak semua. Yang bagus adalah yang tetap mendekat kepada Allah walaupun keadaannya bagaimana. Wa fi qira'atin lan ing dalam suwijine wacan bitai kelawan tak la tu'minun khitaban krono ngajak ngomong lil kufari kedue wong kafir. Wa fi ukhra lan ing dalam kang liya bi fathi an kelawan fathai an bi makna la Allah kelawan makna apa jenenge muga-muga au makmulatun lima qabla utawa makmulah lima ketuwe barang qabla kang sadurunge an wa nuqallibulan bulak-balake ingsun Allah afidatahum ing pira-pira atine menungso nuhawwilu bulak-balake ingsun kulubahum ing pira-pira atine menungso anil haqqi saking barang bener fala yafhamuna mongko ora paham sapa menungso hu ing al-haq. Dinamakan hati itu kan karena dinamakan hati itu qalb karena likasroti qalbiha atau likasroti taqallubiha krono berubah-ubah esuk tempe sore deli esuk iman sore kafir. Itu keadaan manusia pada hari akhirnya. Esuk iman sore kafir, esuk sore iman esuk kafir. Citas ngaji tok tepak tenan ya. Engko sing dalan padha wae lalines pernah sahabat itu matur Nabi kula niku nek kalih jenengan ngaji ngoten niku kados-kados niku wis 24 jam ibadah. Nenek kula awal keluarga niku wis berubah. Kan tapi jawab ya ngono kuwi. Ya ngono kuwi. Maksudnya piye? Ketika jauh dari kanjeng Nabi atau ketika jauh dari nasihat-nasihat tetap harus diingat walaupun sudah bersama anak, sudah bersama pasangan, bersama orang lain tetap harus ingat. Sak elek-eleke wong
lali si apik wong eling kan waspada. Nuhawwiqu lahum wa absarahum lan pira-pira peningale manungsa anhu saking hak fala yubsiruna mongko ora mirsani sapa manungsa hu ing al haq fala yu'minuna mongko ora iman sapa manungsa kama kaya barang lam yu'minu kang ora iman sapa manungsa bihi kelawan Quran ai bima tegese kelawan barang unzila kang den turunake apa mah minal ayati rupane saking pira-pira ayat awwal maratin ing dalem kawitane pertama wa nadzaru lan ninggal sapa ingsun hum ing manungsa natruku ninggal sapa ingsun hum ing manungsa fitu yanihim ing dalem lacute manungsa dolalihim to sasare manungsa yak mahuna halih bingung kabeh yatarot dadun bolak-balik sapa nas mutahayyirin halih bingung walau annana lan lamun setuhune ingsun iku nazzalna nurunake sapa ingsun ilaihim maring menungso al malaikata ing malaikat wa kallamalan ngajak ngomong hum ing menungso sapa al mauta wong-wong kang mati kama kaya barang iktarahu kang murih sapa menungso wa hasarna lan ngumpulake sapa ingsun jamakna ngumpulake sapa ingsun alaihim ing atase manungsa kullasain ing saben-saben suwiji kubulan ing dalem madhep ngarepe bidhom mata ini kelawan domah loro de kubulan jam'u qabil jama'e qabil ai faujan tegese adep-adepan wa bi kasri qafilan kelawan kasra qaf wa fathil ba'ilan fathai ba ai muayyanatan tegese ningali dadi adep-adepan iku ningali fasyahidu mongko nyakseni utawa ningali sapa manungsa bisidika kelawan bener sira maka nuli minu. Nah itu jawabe maka nu ora ana sapa manungsa liyuk minu iku liyuk minu drapun iman sapa manungsa lima krana barang sabako kang dingin apa mah fi ilmillah ing dalem ilmune Allah illa ayyasha kejaba yen to ngersakaken sapa Allah Gusti Allah. Dadi kok menungsa wis ditekakne karo Gusti Allah ayat diturunne malaikat kemudian yang mati itu dibangunkan supaya mengajak bicara menungsa sing urip iki utawa Gusti Allah ngumpulne segala sesuatu di hadapan mereka niscaya ndak akan beriman walaupun sudah ada bukti-bukti nyata ndak mau beriman kecuali yang dikehendaki oleh Allah. Maka kita ini bersyukur sekali, bersyukur karena menjadi orang beriman, mengerjakan sesuatu, ngempakne lampu oleh ganjaran, nyerne kipas mendekatnya, imami jadi makmum dapat pahala, malik sandal ning ngarep kono ya oleh ganjaran, nyiap meme, segalanya dapat pahala karena ada iman. Syaratnya diterima amal kan adanya iman, amalnya itu soleh, kemudian ada niat. Waman aradal akhirata wa sa'alaha sa'ya wa huwa mu'minun. Niat karena akhirat berarti niat, kemudian wa sa'alaha sa'ha melakukan amal akhirat berarti amal soleh, wa huwa mu'minun pelakunya orang beriman. Itu diterima. Tapi kalau tidak ada niat yang ikhlas tidak diterima. Illa ayyasha Allah walakin aktsarahum lan tetapine setuhune akeh-akeh manungsa iku yajhaluna bodho sapa manungsa dalika ing mengkono tinutut wa kadzalika lan semono uga ja'alna ndadekake sapa ingsun likulin nabiyin kanggo saben-saben nabi aduan ing musuh. Nabi itu kan diangkat dari kaumnya kecuali Nabi Lut ya, Nabi Lut. Nabi itu diangkat dari kaumnya. Mereka tahu sejak kecil Nabi itu orangnya bagus, amanah, tidak punya sifat jelek. Diangkat dari Nabi ya masih tidak mau beriman. Padahal cilikane roh Kanjeng Nabi, wong Mekah roh Mekah. Kanjeng Nabi Musa, Kanjeng Nabi Isa, terus semua Nabi kecuali Nabi Lut ya, Nabi Lut dikirim untuk kaum yang berbeda. Semono tidak mau mengerti. Nah ini karena pada diri manusia itu ada unsur
keimanan dan kekufuran. Kalau sudah ditakdirkan iman ya senajan kaya ngopo beriman. Ada kisah orang yang dulu itu seorang sahabat yang ikut hijrah ke Madinah, namanya Syekh Mus'ab bin Umair ya. Seorang pemuda yang ganteng. Kalau jalan itu Nabi mensifati setiap dia lewat kaum itu merasa wangi karena anak wong sugih, ganteng, anak wong sugih, bajunya ya bagus. Ketika di Makkah, karena dia ikut Nabi hijrah ke Madinah, keluarganya nggak setuju. Gara-gara nggak setuju itu nggak dikirimi wesel, nggak dikirimi bantuan, sampai pemuda ini ikut perang Uhud, terbunuh di Gunung Uhud, di sekitar Gunung Uhud. Terbunuh itu bajunya untuk menutupi bawah, atasnya terbuka. Untuk menutupi atas, bawahnya terbuka. Sampai segitu. Karena apa? Demi keimanan, wis rapopo. Wong tuaku orang bantu aku rapopo. Karena orang tuanya tidak beriman. Pun. Mudah-mudahan bermanfaat. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.